ya kendang. Ngambara Kandrung. Ngawang-ngawang terserah dirimu. Seripat seripi ya mbeksa sing apik ngono lho si larang 9.25 barang kok nyambut gawe klithah-klithih kaya galake ya ora galak 9.25 semene wong MC Setugel kok 9.25 ora ada sing percaya kan ya ngono to 9.25 kuwi sanganyangan mbok piye ya ora ayo medhon genti nang dhuwur wae ya gen pirsa ngono lho nang dhuwure mesake leh nyuting gak apa-apa ya kuwi sing nyuting repot kene sayang kene kan lho mesake kana gen pirsa apa mbok anu omah aku kok dianu piye lho wis ben nang ngisor aku nang dhuwur ae lah ngapa mesake Bayu Putra kok mesake padha nyambut gawe nyutinge repot aku nang ngisor harus syutingnya aku pok kowe ngono yo ngono umpamane sing syuting aku tok ngono sing ketok rudel medhok tok sing ketok kowe aku ra ketok dadi kan repot wis nang kene wae ya iya aku gak panggung dhewe iya wem sih yo cek kata
gentak gentung. Nut. Tung gentak gentung. Wis ben kene kan kendangi dhewe. Iso apa ora ndak endang? Wih, kok krakel-krakel. Gua kendang sik cilik. Si cilik wae, sik cilik. Nek coba ya apa? Tak ibu 2.500. Yang gue iki cilik iki lho. Ndak coba ndang ta. Ya. Alah. Persis. Suaranya gampang. Bacut ning kono lho. Kuwi tenan aku malah bayangke. Bayangke kepiye? Aku ngendangke mau. Kono nyanyi. Kaya wong ngamen ning ngarep toko-toko kae. Yo ora to. Aku sing ngendang, terusan pano dua siter. Nah, kuwi ledeke. Mangsa aku terus ngarani aku ledek lho. Lah nek aku ledek terus ketheke sapa? Ketheke ana. Sapa? Briye. Mosok. Apike kan ketheke kowe. Aku ta? Ya, aku ketheke. Iki sing ngendang. Ya. Kuwi sing nyiter. Ya, terus piye? Nah, iki beruke. Aku? Aku tiba babes terus lho. Lanjut. Kata
Jen. Nggih,